sing gubel lan gawe kodenge pikiranku pirang-pirang dino iki nenekane manuk derkuku, tekane manuk mau tansah antara jam 09.00 nganti jam 10.00 esok. Mencrok dhuwur wuwung banjur manggung. Sing godho pikiranku, kenapa anggunge dipungkasi kanthi swara kuk kaya sumaure kancil nalika balapan mlayu karo keyong. Ana sabab pikiranku dadi kodeng, wis dadi pakulinanku tansah eling marang prastawa kawuri sing ndak alami sepisanan, sing saemper karo prastawa kang ndak alami saiki. Upamane yen aku pas liwat alas gung Kasembon Malang, krungu swara cenggeret nong, aku banjur kelingan prastawa sepisanan, aku krungu swara cenggeret nong. Nalika isih ana pamulangan SGA Jember taun 1970 nganti taun 1973. Sawijining dina aku sak kanca wong telu dolan yang daleme kancaku Mbak Siti Rubiah ing Sempolan wetane Kalisat Jember. Pinuju ngarepake wektu maghrib, aku wong telu adus ana kali cedhak deleme Mbak Siti Rubiah. Ya wektu iku aku krungu sepisanan swara cenggeret enong. Sore kang langite endah, wit-witan gedhe gagah pengkuh ijo royo-royo. Hawa adem meh atis. Banyu kali bening kinclong nganti dasare lan watu-watu kali katon ngalelo. Sinelingan swara cenggeret nong saut-sautan. Wah, alam endah ngangeni. Agawe urip seneng, ayem tentrem. Apa ing taun iki Sempolan isih kaya taun 1972. Mung Mbak Siti Rubiah kang bisa ngendika. Yen keprungu kumandange selawat tarhim, aku banjur eling sepisanan krungu selawat tarhim ana Jember taun 1970. Wektu iku aku kos ana kreongan. Saben ngarepake wektu salat subuh, Masjid Agung Jember, masjid sing lawas, dudu masjid anyar lor dalan, ngumandangake selawat tarhim sing swarane gumuntang nganti teko kreongan. Yen weruh panteh, aku banjur eling sepisanan weruh pantai ing Kencong Jember taun 1973 sawise nampa pengumuman kelulusan. Aku sak kanca wong limo wisata nyang pantai Kencong. Adus ciblon angete banyu segara jam 09.00 esok, rampung adus mecah degan ngombe banyune kang seger, mangan daginge degan sing diumbah nganggo banyu segara, rasane gurih asin. Derkuku dhuwur wuwung ngelingake prastawa awal taun 1950-an nalika sepisanan
sithik mboko sithik jiwaku bisa nyadari lingkungan alam, tetuwuhan, kewan. Aku nyuwun pirsa marang Mbah Kakungku, manuk alasan sing gedene sak manuk puter ingon wulu putih. Ngene ya Le, manuk sing wulune semu klawu gedene padha karo manuk puter sing kok weruhi ana lapangan nutuli suket mau esuk jenenge manuk derkuku sing wulune klawu semu coklat jenenge manuk deruk sing wulune ijo lan cucuke abang sok-sok sak bergodo nebo ing wit ringin jenenge manuk Johan utawa manuk katik. Mula ana cangkriman dibubuti wulune katik bisa mabur batangane manuk bubut ana wulune manuk katik bisa mabur. Manuk ingon sing digawe ake pagupon jenenge Doro. Ngendikane Mbah Kakungku, derkuku sing apik iku sing anggunge gedhe, ulem lan luk telu. Derkuku ku. Dudu sing anggunge cilik, suarane pecah lan luk loro terkuku-ku utawa anggunge sing keri dhewe nyuwara kuk terkuku-ku nitik swarane manuk kaperang dadi loro manuk anggungan umpamane perkutut terkuku lan manuk ocehan upamane ketilang betet manuk anggungan larang regane manuk ocehan murah regane manggung lan ngoceh mau uga dadi sanepa wong sing omonge sak perlu lan mentes paribasane manuk kutut sing anggunge kung lan duwe pangari bawa. Wong sing akeh omonge ngedabrus lan kopong ora ono isine paribasane manuk ocehan ora ono ajine. Kowe bisa nandengake ngendikane guru ono ing pamulangan lan ngocae bakul jamu ono pasar. Ono pitutur luhur wong priya kudu ngenggoni sifat limo kucur wis tuan kukilo manuk tegese manuk anggungan manuk perkutut kung wong priya aja kakian omong umuk cerewet ngoceh juarai curiga kerising lancip wong priya kudu lantip pikiran lan landep rasa pangrasane dudu landep dengkul ndablek wismo omah wong priya kudu bisa menehi pengayoman marang batih lan kulawargane turangga jaran dadi wong priya kudu kuat kukuh bakuh badan batin lan kekarpane wanita ateges wong priya kudu alus budi lan tindak tanduke terkuku dhuwur wuwung ujare Pak Tarman tanggaku dalam jenengan menika
rumiyin wonten witipun nangka ingkang inggil ageng ngrembuyung. Rumiyin kathah peksi derkuku menclok wonten mriku, malah wonten ingkang nusuh. Lajeng witipun nangka dipun tegor, kinten-kinten kemawon sitinipun taksih ngedalaken gondo nangka ngantos samenika derkuku ingkang mambet gondo nangka badhe menclok wit nangka ingkang sampun boten wonten. Mila lajeng menclok wonten wuwung dalem jenengan. Kewan menika rak anggadhahi driya pengambet ingkang mirunggan. Mila wonten anjing pelacak. Desember taun 2000 nalika wonten prastawa tsunami Aceh, boten wonten kewan gajah ingkang dados kurban. Amargi driya pengambet gajah sampun mambet ewa-ewan gandaning toya samudra ingkang badhe rob dados tsunami, para gajah sampun ngungsi dhateng panggenan inggil. Mila kalis saking bebaya tsunami. Kewan ugi gadah pengambet margi. Buktinipun semut melampah wonten jalur ingkang pancet, ngambet kancanipun sesami semut. Peksi araraton ingkang migrasi tansah mabur wonten jalur akoso ingkang tetep. Derkuku nduwur wuwung, beda maneh angen-angene Pak Kusno tanggaku. Kita menika tiyang Jawi, leluhur kita sampun maringi warisan seserepan. Bilih menungso boten gesang piyambakan, jagat ageng tansah paring wewarah arupi tondo-tondo sinengker ingkang kedah dipun unceki maknanipun. Para sederek ingkang bebodro wonten lempengipun Redi Merapi tansah waspada dumateng medalipun Kiai Petro, awujud kukus petak memper irungipun paraga ringgit cucal punukawan Petro. Amargi menika minangka tandha badhe njeblukipun Redi Merapi ingkang gegirisi. Pramila para warga kedah enggal-enggal ngungsi, nebi bilai. Menawi wanci dalu kepireng swantenipun peksi dares, kita lajeng ngendika, boyo mah ngendi kang bakal ana prastawa kesripahan. Menawi wonten ocaing peksi penjak wonten wit ngajeng griya, kita toto-toto badhe nampi rawuhipun tamu. Lah peksi derkuku neneka wonten wuwung anggungipun derkuku kukuk, inggih jenengan onceki maknanipun, badhe wonten prastawa menapa ing ngajeng. Jagat ageng sampun kerso elek-elek dateng jenengan, supados toto-toto mapak prastawa ingkang badhe kelampahan. Pramila jenengan ingkang kathah tirakatipun sampun sare sonten-sonten, nyuwun pitedah saking ingkang murbeng gesang kangge kula warga lan para putra. Jenengan sampun ngremehaken dhateng barang ingkang alit. Pentil ban mobil menika inggih barang alit, kados mboten mingsra. Nanging nalika mobil mlajeng, dumadakan pentilipun uwal mencelat, saged ndrawasi.
dados rono datengipun Bilai ingkang ageng. Wah, para maos, aku dadi saya judeg. Umpama panjenengan dadi aku, sing panjenengan gugu sapa? Pak Tarman, opo Pak Kusno? Derkuku nduwur wuwung. Wiwit biyen mula manuk derkuku pancen wis raket karo kadang Jawa. Ing buku Serat Kaca Wirangi, pangripta kang medharake kawruh bab adeking uriping manungsa nganggo paraga manuk derkuku lan perkutut minangka pralambang. Manuk derkuku takon marang manuk perkutut. Pitakonku patang bab wangsulana kang terwaca supaya gamblang sesurupanku. Siji, mulane barang kang mawa cahya lan werna kok umpama ake menungso. Sebab manungso kasinungan cahya lan werna, kagungane zat kang sejati, iku aku tuduhno. Endi wujude kang aran cahya lan endi wujude kang jeneng warna. Loro kang kok umpama ake cahya iku budi, kang kok umpama ake warna iku rahsa. Iku aku tuduhno kang aran budi lan kang aran rahsa iku endi. Telu, kepriye menungso bisa padang cahyane sarto sirno kukuse, kepriye patrape nyerna ake kukus lan warno abang, kuning, ireng, sapanunggalane. Papat kang aran pramono kang kok umpama ake koso iku ndi wujute, lan kangilu endi wujute. Pitakone manuk derkuku patang bab ngemung ilmu mau diwangsuli dening manuk perkutut kanthi terwaca welo-welo. Awujud wijiling wejang kang wijang kaya kang kamot ing Serat Kaca Wirangi. Gumelaring alam saisine kabeh iku sejatine dudu kahanan jati mung ayang-ayange wae. Dene sebabe kahanan jati katon ayang-ayangane awit kagungan pangilon, wujude yaiku premono kang gumaduh ing manungsa. Mula pramono kaumpamaake pangilon Miratul Hajal Kaca Wirangi, awit kedadeyan saka cahya lan rasa kang gunane kanggo nonton sipating kahanan jati. Menawa cahya iku mligi ora kawuran kukus, sipating kahanan jati katon cetha. Menawa kawuran kukus katon bureng, remeng-remeng utawa peteng. Cahya kang kawuran cahya abang, kuning, ireng lan sapanunggalane durung kena kanggo nonton sifat kang sejati mergo isih goro. Dene werna telu, abang, kuning, ireng iku perlambang nepsune menungso. Nepsu amarah, sufiah lan lawamah. Budi iku wujud pepadang kang madangi engetaning menungso. Soroting budi nyoroti roing menungso. Banjur mujudake pepadang tundan dumunung ing angen-angen. Padanging pikir kaumpamaake padanging rembulan. Padanging budi minangka srengenge. Heh,
manuk drekuku. Nenekamu nduwur wuwung saka karsamu priyangga amarga kapang gandane wit nangka apa nggawa pawarta ngemban dawuh suci. Apa nggawa pawarta ngemban dawuh suci sabda saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Apa saperlu ngelekake aku kang durung pono bab adek uripe menungso sangkan paraning dumati lan sedulure menungso. Oh cipta kang kulino ngumbara derkuku kang ora karso apa-apa njalari dina-dina kang ndak alami rinoso klawu rasa wasumelang anti-anti sabda akasa kang mahanane prastawa kang bakal tumeka.